Pak Bima sabar ditunggu ya di sini ya, malam ya. Tunggu. Tak gagas penting sesok tuku beras ora tak anggap penting anak bojo wareng aja munamuni nuturi kaya penyanyi ditokne wae yen mendem waso dhewe. Bener kandamu mergo mandem antek duweku ayen wis mari kanca-kanca pamiti sokar banget mandeme ditinggal selamat tinggal kancaku lereno duka mendem wis ora kuman Yuasara Oke sekarang bro-bro semuanya thank you. Aku wis randang lho cilaka aku wis matur ming sene omongan kantor yen bocah merake lali banjur muncul jenengan dadine ora tak gagas penting sesok tuku beras ora tak anggap penting anak bojo wareng aja munamuni nuturi kaya penyanyi ditokne wae yen mendem lan losor dhewe. Ayen
cukup ki lelakonku